Iki lagi entuk pengalembono luar biasa lho Mas Yono iki ning streamingku. Iya. Mas Yono itu dagelan tanpa konsep. Tanpa konsep. Ora nganggo bahan, ora nganggo dikarang mengko metune iki ya wis pokoke sak metune. Anjir. Langsung metu ya kena, rada suwe ya ora apa-apa. Iya. Dene metune sek motor nggih mboten napa-napa nggih to. Apa? Motor. Motor piye? Aku numpak motor to. Lho mau tak arani kan dagelan nek sing lagi terkenal kan lagi naik daun. Nah, nek sampean tau nek naik daun ki nek umure lagi 20 30 ki lagi naik daun. Aku wis poel kaya ngono kok naik daun. Niku wedhus, Pak, poel niku. Mbok ya gaekan apa gapukan ngono. Ngapa ngon? Ayo arep moto sampean kok ya. Moto kok bokong. Iya, ya ora apa-apa iki. Iki penyanyi Pak Nur Kolis Nyaman. Kagungan hajat gelar budaya tasakuran kitanan penyanyipun Nak Mas Muhammad Novel Ali Albarsiani. Oh. Nggih, Mas Novel ngoten mawon, Bang. Muhammad Novel Ali Albarsiani. Nah, Basani ngoten mawon. Mbangane gedawan ya mah ngruwel ra karuan. Lah iya. Ajir ta? Kowe wis semelang mergo ora iso ngucap untu muntek kuwi apa sak? Nun. Mboten. Pun biasa sakniki. Ha iya. Nggih. Niki lek niki Pak sinten le kagungan teman? Pak Kolis. Pak Nur Kolis. Nggih, telu Pak Nur, Pak Kolis karo sapa nang? Pak Nur Kolis Setiawan ki ming siji ora telu. Oh, ngaten ya. Niki kon genahke mboten sah ngangge padudon nggih. Aku ki ora nesu ora padudon. Sami wis. Apa to nesu gunane? Nah, bener. Wis ora perlu. Heeh. Wis tuwa-tuwa kok ndadak berkenan ki ora. Nesu ya elik wis. Sing elik apa? Nek wis tuwa kok nesu ra elikne to. Heeh. Apa sik kudu nesu ki mung canom tok lho. Wah. Ana 7 jiro 7 Apa nek? Nek upangane nom. Ha iya. Niku saged merantasi gawe. Lha saiki wis ora iso merantasi ya? Nggih gliak-gliak nggo tes-tes. Nggo tes-tes piye kok ora? Upama sediane 7 ngene piye? Wis tak takoni upama sediane 7 ngono piye? 7 niku pituduh, Mas. Oh. Nggih. Pituduh ki ngopo? Pituduh entuk pitulungane wong 7 iku. Lah aku nek do gelem ngragati aku ora apa-apa. Wong lanang kok diragati nek cara aku ya isin. Lho kok isin niku nek umum wong ora umum kok isin. Kudune niku berbangga hati. Heeh. Saya naikkan derajatnya. Sing tak didek. Oh, sinden. Lho kok iso? Lho atase wong wedok kok ngragati wong lanang. Niku pripun niku? Apa mboten kula juara? Nggih Juara pekok. Nggih. Wong sing ngragati ya Piyai Kakung. Piyai Kakung iki tanggung jawab. Oh, tanggung jawab nggih. Ya, piye nek upama semene iki kira-kira ana sing seneng karo kowe kira-kira piye? Awani. Sing pojok dhewe kae. Piye? Oh, betem. Ayo kira-kira kowe wani ora? Wani rek. Wothik nganggo thik barang. Iya. Iya yo. Awis biasa ero kae. Kok njur ngapiki iya yu. Wah, tak jak piknik sesuk ya. Waduh, nanti mancing. Mboten, Mas. Mancing kok nggawa bintang tamu. Iya. Ndak padha. Mancing. Nggih, cedak boto ya yu. Iya. Ya karo diselingi ya, Mak. Iya. Gerak dan lagu mawon selingan. Wis sik to. Limbuan kok selingane gerak dan lagu. Nek mbiyen kok. Ah iya kaya Ane Karya Safari kok kuno banget to kowe. Nggo pracara nek riyen niku. Iya. Ning riyen. Heeh. Nom-noman kula. Heeh. Diwiwiti sik. Ayo Mbak Agnes sik kaya iki juara tembang Gembira Loka. Oh, wis. Tahun 2019. 2019. Yo ngadeg karo duet karo isen-isene Gembira Loka. Mula ngomahe akeh kewan. Ini kok iso ya iso ngono lho.
Alon, wo kur cendhek wonge ya cendhek kok. Baseana. Halo, mbok ya ompo. Lah wong ngene iki mbah. Jane ya aku tuku tenan kok ya iki. Ah iya. Aduh untune dibedheki. Behel. Dibehel kok dibedheki. Oh, Oleh dibehel. desa banget dibedheki. Lah kowe iki wong endi e? Halo sih. Dipethuk ae kowe kae. Non. Pun mboten deg-degan wis biasa. Iya. Dokter kok Mas nang dokter. Niki wonten titipan nih Mas wau. Ndak ya biasane wingi ana sing muleke aku. Tak titipke Mas ana kok ora di Wah nek kula niku mesti ana sing ora tok tekke aku kok mbiyen. kandha nyuwun Mbah ngono. Setan iki. Tur nuwun Mbah. Tur nuwun, Mbak. Endi nok? Ini nak. Iki neng layang. Iya. Nah, ini apa ya ngono? Dandang kula Sidoarsi pelok bem. Vokale iki pamintaku Dimas Novel Ali. Iki nok ditembangke nya. Nggih. Dari Trah Cipta Sudarmo. Sudarmo. Nah, urung maca lho aku monggo kok. Aku anggere ngawur mah bener Mas aku. Ya. Nek tak inceng mah lumayan ya Nes ya. Ya wis lumayan no. Iki diwaca. Kena nggone gembira loka. Napa madake jenengan? Madake Kok jenengan. akar dipadake wis persis kabeh kok. Diwaca no. Wis ora? Jenengan ya? Wis bruwet no ora nggo kacamata. Piye to? Kecer. Kok kacamata ya bruwet e kok. Ha ireng e Mas. Nganggo kacamata ireng mah ra weruh Mas aku. Aku iki wis tuwa, ndeloro gula. Ayo nggo kacamata, ayo wis piye? Ayo dokter iso nyebutke penyakit werna-werna. Kok iso Anjenengan niku apa bakul obat mbiyen? cilaka ya. Malah dunake bakul obat. Lah ngurusi penyakit to. Ajarene kok ya kena gula. Aku ora kena. Aku endo kok. Weh? Waduh. Bethekmu ki tetelen. Lah niki tulisane rada nganuin. Ya alon-alon rasa Nggih, alon-alon. Rada nggih. medun ngene larak padang to. Lah, Kena bros. kena bros piye? Brose mencorong kan dadi weruh. uduk. Apa ya? Kok uduk ki apa ya? Wong tuwa aja tok ajari ae. Dudukane. Dudukane. Heeh. Dudukane kan ana plentronge. Diwiwiti nggih. Nggih. Mangga. Sida asih. Ayo kecilik suarane saya anggun. Iki kecilik suarane apik. Apik. Nek kowe iki kecilik tekonmu elek. Wah. Kuwi sing tak nggo kebanggaanku. Apa yu? Dimas Novel Ali. Monggo sami kegon delat mreng Gustinya pawitane Ya iki ana nawala saka Mbak Kristin. Oh, Kristin Panjaitan. Udu. Oh. Kristin Panjaitan ki artis kok. Ah iya mbiyen.
Artis mbiyen. Ah iya, ya saumurmu. Ah iya, yang kuwe mbiyen. Kok Christine Panjaitan kok gelem karo rupane cotok uwok. Upama kepethuk, wong ya ora tau kepethuk kok. Nek kepethuk terus dadi yangmu no piye? Ah iya to, aku anggere pethuk yang kok. Oh, nek ono Agnes ya yangmu. Yangku, yang sayang begitu tubuhmu molek. Yang sayang. Aduh mah kedanan tenan. Iki lagu apa ya, Mbah? Aku ya radong, kowe radong no. Mbangane ra nembang. Nan. Aja lerma mring biyangmu bapa kadang aja Ya ana sing nyuwun lagu wong donya ingkang nyekar Mas Keswan. Wah, kok karo aku, Pak. Saweran pun transfer 100.000. Oh, nek kok 100 aku ora ngewangi aku. Kowe tok wae, Wan ya. Apa ora ngewangi? Aku 100 e. Pira? 100. Lha teman. Sesuk kena tok nggo tugaran tumbak. Arga ngapa tugaran tumbak? Wis aku ora dijukuk-jukuk e. Aku tuas tombok ya. Wes. Ait. Nek golek kayu angel. Tombok. Ambok wingi digarani glonggong ngopo? Ah iya. Adekno kok dadi bantung. Ya dong. Kapa? Heeh, ayo. Aku liyane kowe ya ora iso maca kok no. Coba Mbak Siono coba. Iki Tresno. Tresno Samiyo. ngarang. Oh. Nang wong niki WN kok. Ya Samiyom. Niki Nggih. Tresnan napa ya? Kang Sanyata pokoke. Oh. Napa? Ah. Napa? Tresno Samya Kang Sanyata. Ah, wah pinter kene mripate cetha. Kene mripate isih cetha. Tak nganggo mata batin, Mas. Oh. Wah wis macane to. Engko nek kleru ben anu aku. Manut Mbah Siono nggih. Wong kamu ya wedi ro aku le ngulungi weh. Ya kotrokolan ngono kok tulisane. Tresnanono Kang Sanyata. Ah, wis mah. Ana jine soalé ya jine ben lunga sik delo. Tresnanono Kang Sanyata. Waduh. Niki napa meneh? Apa meneh? Niki lho. 100 tok pek melu mumet maca. Nggih, nggih kula. Mah aku. Bagi kalih jenengan. Ora. Didom, tintak ijoline nyaken-nyakene. Iki. Ora sama. Wis ono ndak cerewet. Nggih. Aku nek ra 200 mau. Ya, 152. Wis gak diwacake. Iki. Angel. Aku 10 wae ya angel. Pripun to jenengan? Angel kok. Bingunge lho kula pun iki. Ya, digawe 50 kok kenyang 10. Sekolah ora mbiyen. Oh alah, Pak. Kok mah dadi mumet dagelan rodalang. Wah, wis iki lara gula iki paling. Desanono Kang Sanyata. Herya. Ano Nami kawis. kadosen niku nami. Oh, iki Oh, iki. horor. Horor kalis ngelmu nulodo laku utama. Ayo Nimas padha ten upadi dimen
Wis dimengku seharga. Oh alah, Pak. Ngalah. Pripun? Nyak kowe, aku 10 kowe. Ah iya kok. Maca wae angel kok anjuk 50. Lah gitu Mas. Ah iya. Apa iki? Ayo Sora. Ayo ra iso tak balekke dite. Tak kon dadekke 200. Niki Quran napa-napa nggih? Aduh, nggih, nggih. Oh nggih. Oh. Oh nggih, bener kula berarti kula 50. baleni nggih. Ora baleni, ora anu nek baleni. Kula sedang dibaleni. Tresna anono kang sanyata Dung tang tang tung tung bleng. Quran hadis ngelmu nuladolaku utama ayo nimas padha den upati dimen bisa Garapane kancaku mula apik. Ning tulisane kuwi lho. Ning apik iki kancaku ngetoprak iki. Oh, nggih to. Ketok kok ana gambare kentrongan. Pundi? Ayo nek toprak tak nggo kentrongan. Kancaku iki. Endi kentongane? Niki Ora ana tutuke ana. ha tutuk kula wae duwe. Ya no. Apa ditutukke? Heh? Tutukke. Anu ya Mas wis tayangan. Iya, didati Pak ya tuhu. Oh nggih. Aku kang setia satuhu wit biyen nganti saiki bebasane pateng kebeban abur sumunan andika pangayomanku lair keten tuwa nyata mong sajae andika mune kurang rena tanda yekti masa sene rika lane Enak. tapi datan langsung Mugi rahayu. Neno
Mugi antuk berkahing witi air baten tuwa nyata bangsa dikosa mune kurang rena Tandha yakti tangga yakti masak sene rika neno neno tepi jatan lasu mugi rastari mugi antuk berkahing witi andika tansah limpah banyu satya kula tansah lami sampun matur suwun Mbak Nggih, Agnesia matur yo Indonesia. iki le maringke piala juara lomba tembang Broluka ya Gusti Bendoro Yudaningrat ya wis rawuh wis wayange wis tekan kene kok Oh nggih, Sugeng rawuh. wis rawuh mrene Piye mau? apa nih Lah wayange wonten mboten Gusti ngono terus piye kowe mau? lah ya aku mau Terus piye? oh, Gusti ngastu mayang mboten ora ya hari kok dipendet aku mboten mangkat Anjane. Mboten napa-napa. Gusti ki wah wis ora jembar apa-apa. penggalihe kok. Semanak Mangke. iya iki ana nawala Mbak Nawala, Siono iki Cik. modar kowe nek nganti iso Napa? kula nyuwun jogetan Mandra Wanaran ingkang joget Ki Sehana Ora apa-apa. saking kula Putri Tria Palupi Bantul Kerajaan Paseban Bantul iki mesti kancamu sekolah mbiyen wong iki mbiyen jurusan tari kok malah saiki dadi ndagel iki ngopo Ndagel nek jogete ya munyuk. Wanara. Isa lho Piye to ya kae lali aku. terang den Wis lho kowe iki ning ngono kuwi juga mbok es waton. Wis monggo. wani tenan Wani. oh iya ki sik kendang ya iso tenan lho sakle Ha nggih karo si Kis, Wan. dhewe wae Lah perang karo sapa? Engko ratake wangi genti engko. ora perang iki ming jogetan dela jogetan kethek kok Delo mau nggih Mas. heeh iki ana ditik 100 nya Wis anu wis apa sepuh ki. Wanarane wis pensiun. nah iki pokoke nek ana pamundutan saiki tak paringi sing Gek matur nuwun Mas Yono ngono. Wah, aku deh. Ngono nggih Mas Yono. ya
Lumayan. Ayo. Nggo nyicil. Nyicil apa 100 ki? Plecit. Oh ya isi mlecet ta kowe? Mboten. Ayo. Kur gilok-gilok ning kerep. Ayo Mas, ditabuhi sedhela. Yo, nek ketheken ki gendinge apa? Aku ora ngerti ya men kanca-kancaku ngerti kok. Yo. Ketoke gendinge ra iso ganti mawon. Nggih, iso to? Aku le ra iso kuwi. Oh ya arep endo wae. Mengke. Yo, Rek. Yo, sedhela wae kok. Ha iya, dhewe wae ya Tin. Waduh. Aku ndak sengeni tatin nek kesuwen. Heeh. Yo. Apa? Ladrang apa? Ya, adalah ini. Syuting ini. Kula lampune joget modar. Sikile lara kabeh. Ayo kuwi, kowe iki nek lulusan tani iki ya jogete diudi. Aku biyen ora tau kethrekan, Mas. Lho, iki mau Gusti Yuda wis dawuh karo aku. Kula lagi golek penari kethek ajeng kula kirim teng Afrika. Mbok pun watone kethek ngoten mawon. Kae disawer kae. Wah, lumayan. Yo kowe melu piye ngalengka yo? Oh, wedok kok kon njur nek wedok iki nek ngalengka dadi apa? Sarpa kenaka. Kados pundi? Iya. Apik ya mawon. Apik pripun menggah-menggah apik. Wah esuk aku arep olahraga tenan iki. Ah iya. Kepyur ya, Mas? Ya linggo sik ora. Linggo sik. Alusan mau enten mboten to kethek sing alus. Ora sik linggo sik aku iso. Soale aku kulino anggere muni bar mayang ngono ki lha iku ngadeg alon-alon nek nyat ngono iso biur. Nggih, nggih. Ndak semaput. Obak kono. Kene Tin. Kon ngopo Tatin? Menggah-menggah kok cedak Tatin saya ngantuk. Ha piye arep gletak apa? Ora, Mas. Ambok gletak. Menggah-menggah, Mas. Iki ya ki kono. Lho iki prahmen. Waduh. Tatin karo Seana. Napa? Ketoprak. Heeh. Oke. Wah nek musuhe Tatin terus ngadeg kono. Wonten pinten? Waduh kok wis ra ono ya sik. Mbok gek ning sak. Ora sak dhewe iki. Ah nggih pun. Ha iya. Ya, Tin, ngadeg Tin. Wis sakniki? Iya. Wah, urung fit ya aku. Dodone sesek wae. Areng ngadeg kok. Ayo ditutupi. Ah iya. Ndak ketok. Ya wong Jawa iki ngono ki. Bener.
Masa mloho-mloho didelokke. Wah, aku ra seneng nek kok ngono. Ya malah ditutupi. Kudune ditutupi. Awak ndarani sesek. Heeh, aku ndak dilalere oke. Aku nek ana kucing liwat, halah. Nyapa? Ayo ditutupi. Ngopo kok tangane ngene iki ngopo? Kaya kejak gandengan lho piye? Ketok kok. Kok ya kowe iki kok. Ayo temindakku ki wis apik mah tangane nridi. Ayo leboke sak. Leboke sak. Spontan ya. Spontan. Tangane teko maju dhewe nek ana wong wedok iki. Spontan nggo tombo untu. Kae ponstan. Oh, spontan. Iya. Heeh. Iki adegane nek kowe iki pangune tetep ora berasa, alus sing ngoncet atin. Wah, Broto Suminta. isih wangun, Mas. Ah iya, sing iki urung rampung ah, kowe ketok goblok banget lho dadi Broto. Isih wangun. Iya, Bang. Ngelem. Mah dipendeliki. Garwane Mas Kisban. Heeh. Sing endi? Iki sing nyok dadi Bandung. Oh. Bandung Bondowoso. Piye wis fit? Pit. Fit. Fit kok. Jare untune kon nglebokke. Ah wis ra eneng ra ya kok pit. Nek wis gek engko karo aku. Nek urut atine untune iso metu ra? Nek urut atine. Ha iki ora mung untu sing metu. Apa lho? Lah tangan bareng mau ngene-ngene. Wah. Refleks. Reflek. Refleks ya apa? Ayo lah, kowe iki sing lucu ya kata-katamu sing ngawur kuwi lho. Refleks. Refleks. Nek bener kowe mbok golek guru bahasa. Ditanggap kon limbukan ngono. Duduk. Apa, Mas? Loh, seminten ben. Tar aku nek dodol bakmi. Tuk. Duduk. Oh, kuwi mau le mrucut mergo nggawa mic. Dadi ora iso cementet. Kabutan mic. Den Mas Broto. Sopo kowe? Panjenengan mboten kemutan kalian kula to, Kang Mas? Cat ketok sat ora. Aku dudu cat. Apa? Mbok mikir dicerakke nggon mulut. Tamploke we. Wis teko kok. Kowe sapa? Kaya banci mah. Piye to? Den Mas. Kalusen nggih Mas kowe itu. Kalusen. Bagus ning lanang. Kowe sapa kok nyegat aku ning dalan ngono? Aku Subroto. Apa to? Aku iki ngandani kowe ya nyok. Engko ora diwangsuli nesu. Omonganmu iki kaya sing tak omongke mau. Lah kok dadi kowe ngomong madu dekat aku kuwi sapa jenengan? Ngono kuwi lho. Kaya Pak Dayat karek omongane munggah medun to kae. Lah kok kowe iki sapa kok sih? Kowe iki sapa? Jenengan lali kalian kula to, Kang Mas? Aku ora teges lali ning aku urung tau srawung marang Mbok Sriwangi. masaken mriki. Ora kaya ngono. Kang Mas. Percaya ya batula, ora percaya ya batula. Kok anggo obat barang to? Ya aja ngoyak banget to. Lah jenengan nek lali tak elingke mriki nggih. Ngono. Lah ngopo? Ah cah geleman ya mah.
Lah aku ngampet rekoso iki. Kula Suminten. Oh. Lali. Suminten to. Oh, iki ora ngeter to. Heh? Oh. Ha piye? Kula Suminten. Oh. Wah. Angel lho ming sak oh nek ketoprak angel lho. Kowe sapa? Kula Suminten. Oh. Apa? Nek ana wong rekoso ki seneng. Oh, makne tole. Aku melu ya pakne roro kowe. Hei. Oh, Suminten. Lah sing edan malah brotone. Oh, iya. Iki nek ditonton penonton ketoprak do bayar iso dibandemi watu lho. Mula do takon ora mbayar. Nek kagungan arta dienggo nyumbang wae. Suminten. Kula Den Mas. Aku iki rekoso tenan. Lah kenging menapa ta? Aku ki wis ora tresno karo sliramu. Nggih. Ora tresno mak. Lah ngopo e? Ganggu wae. Den Mas Broto ki nek mengo iki ra kaya wong ngono kuwi. Aku ki ora ngono. Set. Mengo. Aku ki ora ngerti tenan. Diomongi. Blokingnya dipaske dadi mandegrek ngono. Aku ki ora ngerti tenan. Lho wangun kok kaya mbungkuk lho mengo kok. Kudune jejeg. Heeh. Mlaku saka kono sik. Ora saka Pasar Bantul. Nesu. Kowe kana. Ora kowe iku ndene. Aku? Heeh, aku karo omong. Kowe iki sapa sak tenan ngono. Oh, wangun. Karo omong ora mung matane. Nih, pripun? Karo omong. Aku ora ngerti tenan karo kowe. Kula batin nih. Oh iya. Mandek. Aku ki ora ngerti tenan kowe iki Suminten. Madepe rene. Iki sing edan malah brotone tenan lho. Heeh. Kok ganti wae. Makedanan Suminten. Aku karo Gustine wae. Hah? Karo Gustine. Ampun kersa Gusti. Kelemon. Sapa sing keleman sapa? Sapa? Mbok dekku. Mbok dekku ki dodol bubur ning Mogeri lemu. Lah nek aku? Piye? Sate kronyos. Apa wi? Sate kere lho. Nyunyir. Enak no? Suminten. Kula Kang Mas. Aku ado-ado ditundung Kanjeng Rama, aku jengkar. Malah kepethuk sliramu. Ora ana ketoprak kok. Malah kepethuk. Sabar, Mas. Itu ketoprak wis perkembangan, Mas. Oh. Masalahe zamane engko radong nek cara mbiyen ki ngene iki. Oh, ketoprak lesung. Kula menika Sehana menika Mas Eno. Ngono kuwi mbiyen. Oh, nganggo gluk-gluk. Yen iki perkembangan to soal Gus warna-warna. Ya, ten. Suminten. Mbah. Kagol aku, ora sida ngandro. Suwe. Aku nganu ra serius kok. Ganti kowe wae. Kok milih sing Suminten kok kuwi? gonta ganti piye? Kok milih sing kuwi ngapa? Kok milih sing cilik? Anak sing lemu mutung. Ayo ganti le cekli. Ya jajal nek mani, jaan. Gelem, Nduk? Ora gelem. Ya sengko ae. Ya anane aku ora usah milih. Mulane aja terus nesu kaya ngono to. Lah panjenengan menika mboten ngertos kok, Glen Mas. Aku pas merem kok. Kula sak menika mang Iya. matane dilekke. Matane. Ya engko tak padake karo matamu. Lah ya ayo saiki melek bareng dimatke. Oh iya. Kuwi Mas. Aku nek dadekke rol ngono kuwi. Doyak wong wedok akene wis gemang-gemang tenan ning tangane obah dhewe. Wong mati kok njuk tangane arep yak-yakan. Mripatmu apik. Lah ngapa? Kebak celak. Sok ganti dep Lah ngapa to? sing kriting. Apa ono
Hidup sing kriting rambute lek golek nang ndi? Heh? Pesenono Ngendi? ngono aku. Kene jenengan napa? Tilase nggone mbokku mbiyen lho dijungkati dombrodo. Ka tak pasang urung dipasang ubah dhewe nridil. Suminten. Oh kana. Ora blockinge ngono kuwi biasa. Oh, iya. Aku ora bisa nampa kuwi. Mergo aku ora tresno marang sliramu. Wong kula dereng ngomong tresno kok. Lah kesuwen. Lah sing marai suwe sapa? Hah? Sing marai suwe sapa? Arek aku tak sesuwe. Aku Minten. Kula. Mbok yo isin, kowe sawijining wanita. Kok ngoyak-oyak karo priya ki kepiye to? Lah nek kula niku tresno. Nek tresno ya sak gelemku to. Jenengan tresno mboten kalian kula? Ayo sak gelemku. Lah ya saiki tak tekoni jenengan seneng kalih kula mboten? Ora. Kenapa? Sebabnya apa? Aku urung cukup umur. Mergo aku isih ning pasinaon. Jenengan niku sinau napa? Sinau napa? Aku sinau katresnan. Terus sakniki nek kula tresno kalih jenengan? Lah tak praktekke. Lho. Ya ayo dipraktekke. Sinau masake. Heeh. Akeh dijakke lho, dijak praktekke lho. Nanti Jenengan niku pripun to Kang Mas? Ojo Kang Mas apa kaya- Den Mas iki sidane iki? Den Mas. Den Mas. aja kaya ngono ya. Kaya ngono piye to? Yo kene kowe wanita kang lelemeran. Kula mboten lelemeran lho Den Mas. Nyatane ana priya sing ora seneng karo sliramu, kowe ngoyak wae, ngoncet wae. Lah menika niku tuwuh saking ati kula, saking ati kula. Nggon ngendi atine? Mriki niki ati kula tuwuh. Lha kowe ngemat ketenan. Amane-mane. Kuwi lho bandule kuwi lho. Mane-mane. Bros to. Bandur cilik bandule. Oh. Aku saka mburi wae kono. Madhep. Apa kowe arep muni papat meneh? Ora. Delokan to. Delokan to sing saka mburi iki lho. Heeh, mbok rono delo. Mak ora gelem. Ya tak nganggo mata hati. Piye? Ana andeng-andenge. Nggon ngendi? Mburi. Kok ngerti? Suminten. Kula Den Mas. Aja ya eling ya. Boten. Kula pokoke tresno kalian panjenengan. Nek jenengan dereng tresno nggih engko suwe-suwe rak ya tresno. Wah ora kaya ngono kuwi kowe kesuwen karo bapakku engko dadi seneng bapakku kowe. Kok bapake? Aja kaya ngono ya. Mbok Gusti dijajal niki Gusti pripun niki mah? Ora saya ngomongke Gusti. Oh, awet sih. Soale Gusti ki ya jane ya ingin ning rai. Wong aku ki wis ro Gusti ampun ngoten lho Mas Yono. Ngoten piye? Ora pareng. Ampun ngoten. Sing lurus mawon. Aning kula pun mboten iso lurus ya Mas. Gusti. Maksudnya piye? Gusti ngono. Tegese ya wis lah karem lah. Aku nek bengi dijepi kok ngene iki aku manut wae lah. Suminten. Den Mas Brotone sidane manut. Ora aku mah. Amoh kok. Ora gelem. Saestu mboten punon Den Mas. Wis saiki ora gelem apa meneh besok. Besok pagi. Kok besok pagi to? Mbok jenengan nang rasake dhisik. Jenenge nek wong memangan ki nyicipi dhisik. Engko nek enak ya dipangan, nek ora tetep dipangan. Oh kaya ngono. Ana sambele ora? Ya engko ana sambele ana, apa-apane ana. Saiki ibarat wong mangan dicicipi dhisik. Oh ngono. Purun nggih? Wis mateng mbah? Sampun, Oh, Den iya. Mas. Aja kaya ngono ya. Kowe iki nggo patuladaning para wanita. Nek nganti kowe kaya ngono, isin aku lingsem. Lah nek kula tresno banjur kepripun? Ati kula sampun nibake ten atine panjenengan mriki lho. Wis kowe ra kena tak kandhani. Mboten. Pidanawati. Wah, Ampun to Den Mas, mosok nggih langsung dipateni lho. Aduh kaget aku. Aja ya. Mbok piye to? Napa panjenengan kula tembangke? ki tembange suminten kali tembang lali janjine sesuai permintaan. Nah, Oh, dibawani. kowe arep nembang. Nggih Kang Mas. Ya nyoto mengko tembangmu iso mlebu ning rasaning atiku. Nggih. Bakal tak tampa. Saestu? Oh, oh.
Nggih, mriki mangke. Ning nek nganti ora iso mlebu ning atiku, aku le mlebu. Oh. Mlebu wonten ati kula? Ora. Lah pundi? Kamar mandi kuwi lho Mas Sedak. Lah kenging menapa? Mbok mriki mawon riyen. Ya wis gek ditembang. Dirungokke dhisik. Wis ngampet iki aku. Ngampet napa? Acah lurus e. Sah lurus? Diajari kaya ngono. Mriki nggih. Endi? Aja pindah-pindah mah ra kelakon kok. Kadoan. Dina Minggu Turut ayah ke kota. Den Mas, mbok ampun ngaten ikut Ngopo to? Menika kula lagi nembang lho. Oh, nembang ya. Mbok ampun ngaten iku. Tak kira tembang bocah-bocah kae. Turut ke kota naik delman. Aku kok duduk di muka. Mosok muka diduduki? Ya mukamu. Kok mukaku lho. Terus no minten. Kang tak anti Mbok caket mriki to Den Mas. Aduh ora kuat nyampet ya. Ya wis karepmu kono. Tina mene. Iki mlaku kok ora iso ngono lho. Lah tok ceneng-ceneng kok ya. Mlaku biasa, kaya manten kan lho. Iya. Kiri dulu ya. Tong tong klung dong neng no jelung no jelung. Ora jangae apa napa? Kok majlung iki sik majlung sapa? Lambeku Mas. Oh. Aja nangis to. Kula mboten nangis. Lah kok ngekek. Guyu. Oh iya. Tina mene ngaya wara Walah bune kowe nonton ya, Bu. Iku rek. Bune sinten to Den Mas? Bojoku. Mboten sah dipikir. Ora dipikir pe padu tenan kok. Ora dipikir-pikir. Lah panjenengan kan wonten mriki golek duit to. Anak tenanan lah aku nglabuhi tenan lah kok retok-etok. Lah karepe arep piye lho? Mulai padu tenan nek iki. Maaf Bu. Cuma drama. Suwe-suwe iso dipenging bintang tamu lho kowe. Hah? Kowe anggere muni didundang wong anu benjing bintang tamu teng mriki pasti ana. Darange sinten? Pak Seno. Pun mboten lah, ora semangat Pak ngomong ngarep gandrung meneh. Gandrung meneh terus karaku terus sia-sia. Kok jenengan ngertos? Apa sampean? Ayo mbok menawa. Nek karo bune apik endi to jane? Neh? Karo ibuke kuwi mau lho. Apik bojoku. Apa sak? Ya Bu. Bangane nang omah disemplang. Masa apik ibune karo aku? Tegese sing penting ki apik atine. Lah aku ya apik lho atiku. Endi? Lah iki nang kene. Suratin. Nek ngendi kok dideloki atine iki ora. Nek ngendi tinatine? Streaminge kon mateni delo ya Mas. Apa? Lah ngopo? Bojoku jinggleng ya. Maaf. Cuma drama. Iya. Atine nek ndi atine? Ati kula wonten mriki Den. Oh ya syukur. Aja oleh dolan ning ndi. Lah niki asing dolan ten mriki lho. Aku didemok kene. Oh bales nak aku kok. Aku nek didemok tatine tak demok genti kok. Entuk apa? Kene nek arep bales ki bales cepet aku dolan atiku, dolan nang atimu ngene iki. Keswan. Aja dolanan HP wae. Ini stres tenan ngadepi semene iki. Oh wes. Piye? Terusno. Arep bales ora? Arep bales ora? Sesuk tak bales iki yo. Saiki wae nek bales. Tak bales nggo undangan. Kok disekseni wong akeh ini lho. Masuk sih yo kokean semene 10.000 ping ya. Lah kok dadak anggo 10.000 ngopo? Makane ada lemah.
Mbok mriki to. Diteruske minten. Aku atok gandeng kepiye weh. Pojok. Mbok tangane manut nek tak cekeli mbok manut. Ah. Yen ngapunten sederek sedaya nika namung etrok-etrok. Lah karepe piye? Arep tenanan apa piye? Aja yo. Wis tin sak karepmu lah. Wis dep-dep remaja lagi. Iki kok tangane uwik-uwik ngapa? Ngene-ngene ngapa? Jam tanganku ki yo mirang-mirangke tenan. Wis tak tahan-tahan nyoba. Tak cekele tangane. Wah, mau-mau ra dicekel mbah sedakep dicekel. Ngene lho. Dilebokke ngon selah-selah iki. Nah. Aduh. Piye rasane? Tumpas air yumus kurai tunene janeka sapene dikai apa tuh merode sakitnya sotahe karuai kucek kutahe kucek kutahe Lagu indah kok engkling. Wis kaya sahrukan tenan lho. Terus sing yo malah awal. Aku ngono awakku dhewe wong tuwa gembrat-gembret. Apel. Tenan jebul pemaine sing lanang ki pinter tenan. Iso gandrung cara India. Kuwi jaman biyen kok, Mas. Oh, iya. Cara liyane iso ora? Cara liyane. Manut kebutuhan. Ya engko tak tunggu ya. Tak tunggu. Nang prapatan pong ndi? Maksudnya iki mau kan wis cara India, mengko mbok menawa cara Arab apa cara liyane? Wis spontan. Oh, spontan. Engko ana kata-kata. Kaya istilah Pak Dalang. Napa? Aja ngungkurke ya. Terus gendinge pangkur. Ngono kae lho. Engko ya ngono kuwi. Oh. Sak kecekle omongan. Di konsep tiba-tiba dhek langsung ngengko tiba-tiba dhek minten tenarana. Lagu kok minten iki kepiye? Ya dikarang gandeng aku seminten ya ngono. Hani. Hani. Sungguh aku tahu ku cinta padamu. Lah cah iki pinter ngono. Hani. Hani. Blero piye tak tutupi ya kene mengo dadi maswarane nrebel. Terus ke. Manglali jan jine Den Mas kenging menapa? Kula mimikke. Engko tak mimike dhewe kok. Lah niku lho. Oh. Kok nembung. Wong ana suminten kok ora gelem nembung mimik ku. Lah nggih mbok nembung nek elak niku. Nembung. Aku bar kethekan. Hah? Ki kudu ombene putih. Oh. Lah suminten yo duwe kok putih. Takonan. Duwe to. Lah kula napa-napa gadah lho Den Mas, panjenengan nyuwun menapa? Modal ora. Nek sing coklat ana. Coklat nggih enten. Nggih, napa melih? Nggih. Teh kenthel. Teh kenthel nggih wonten. Ajeng ngangge gula batu napa gula pasir napa? Rasa gula sing murni. Oh, murni. Gula marai lara gula. Nggih mengke kula damelke teh pahit nggih. Kopi yo duwe. Wis tenane. Duwe. Kopi duwe? Gadah. Kopi ku ora seneng sing ireng. Ora seneng ya piye? Dicampuri sing supaya iso coklat. Campuri susu. Susu yo duwe kuwi. Duwe mboten. Gadah no, jenengan ajeng nyuwun susu? Bol bocah ki komplit. Lah nggih monggo niku lagi warung kok nggih. Iki mbiyen angkringan yo.
Asing nyuwun apa? Wis engko dadakan wae. Ndak do kepengin. Saestu panjenengan mboten purun kalian kula ta, Den Mas? Ora. Kowe kok nyekeli kerisku terus kok. Lah niki wau kok ya modan-modot wae ngono lho. Pancen aku ki wong apik ning liyane do usil wae. Menengo res. Anane pijersa Nek ra duwe tenan ora semaya ya Mas ya. Heeh, nek iso esuk tak dobel ngono ya. Panjenengan iku anane ya semoyo terus. Ah pancen aku ora tresno kok. Mbok apa ngenten niku? Lah kepiye? Mengene nek jenengan seneng karo wong wedoke ora seneng jenengan piye? Nek digenti ngono kuwi kepiye? Aku lek liya. Lah nek liyane tetep ora gelem? Mbok apa anane saiki anane iki aku gelem karo panjenengan, mbok panjenengan iki ya wis ngono wae. Ora tresno aku. Loh, piye to? Ora tresno. Kula pun nembang lho, Den Mas. Lah arep nembang ki ana hubungane karo rabi. Lah, mbok menawa kesengsem karo suarane ngono lho. Suaramu ki nek le apik-apik, becik. Nggih. Laras. Terus? Ning sing ora laras atimu. Kok saged? Mergo aku ora tresno kowe malah ngoyak wae karo aku. Lah nek babakan mboten tresno, mengke nek sampun kulino niku saged tresno. Ha iya. Dijajal sik. Oh iya, kaya ngono. Nggih, purun nggih. Ya, wis. Wis. Nggih, nek purun nggih mriki. Tangane saleh kene. Ngene. Pin Tamu kurang munggah nyekeli. Ora sangetke. Lah piye rasane piye? Bojomu melu ora ya? Bojoku ora melu. Iya, ngono. Rasane piye, Den Mas? Rasane piye? Anget. Lah iki lagi kaya ngene wis ngrasake anget to. Iki urung liya-liyane lho. Sing liyane wis do lunga. Den Mas kok ampun nganten niku to. Wis terusno nembang aku bengak. Lah kene menapa lho? Keringetku sak jagung-jagung. Ngampet kok. Tak lapane nggih. Tak lapi. Mah. Lah napa? Kalau mau ngelapi nggo taplak omah. Lah nyuwune ngangge napa? Situ. Tisu. Ayo diwalik to ya. Pemenan ora monoton. Pinter golek alasan ngander-ander hangen dekor. Ora tak jak omong ben nembang to sak semaput tak tinggal lunga. Mbok ampun nganten niku nek kalih tiyang setri menika. Ya sing gedhe pangapuramu. Mergo aku ki urung duwe rasa tresno. Mbok wis seduluran wae. Mah aku wis akeh sedulure. Duluran ning kok ya tak cukupi. Mah Padha wae. lah aku mah nek sedulur kan ora iso bobok bareng. Iso. Ya ora. Kowe nang kamar nomor 1, aku nomor 2. Le turu bareng. Lah kan ora sekamar. Ora sekamar. Alah. Aku pengine boboke satu kasur. Edan kok nek. Piye? Kasur. Wah wis to Tin Kan Lah piye to, Den Mas? bunek Ora kepengin tenang. pengen ning rembuke iki engko wae to. Lah ya terus piye lho? Wong aku ya silak kepengin tenan dadi bojone jenengan ki. Wis terusno lemu nembang. Iki aku menggari sak padha wis rampung. Ya nek wis rampung ya wis to. Ya aku mau urung angsal. Aku urung oleh. Bingung to? Bingung. Adep-adepan Lah, karo iki wis Piyayi oleh- Bagus ki lah, mesti bingung. Lah jenengan ki oket mau ora gelem lho. Aku nganti kentekan kata-kata dinggo ngerayu jenengan ki lho. Kuwi skenario niki ngono kuwi. Nek nganti aku gelem, lah ora ana wong muring-muring. Sapa? Penulis naskah. Ya ora apa-apa lah. Maksudnya sedilit wae nglegani ngono lho. Oh ya nek kok dilit yo enak mantap. Saiki ya. Ya.
Kamare wis ditebahi urung? Waduh iki apa meneh. Wong amben akeh tinggine jek. Ditebahi ora entek. Nek nganggo jenengan tinggine wis tak kon lunga dhisik, aja ganggu dhisik. Kabeh sing ana. Ning mesake disangoni nek kon lunga. Masa aku nyangoni tinggi lho, jenengan iku mbok Ya ora. wis kok diteruske. Tengah Sakniki telu. joget. Hah? Joget. Ya tak turuti waton kowe aja edan. Ya. Nggih, tenan lho nggih. Joget tenan nggih. Iku mahono poci barang. Pira Mas kira-kira? Aku Wis rampung. Wis. Aduh getun aku. Lah piye? Mau gelem mo. Saiki wis rampung, saiki arep gelem ora? Gah. Tetep gak? Gah. Ya wis aku tak linggo. Wah, nah aku rugi. Rugi piye agek entuk 150 deh. Karepe njaluk pira? Ha sing nyukupi kebutuhan. Konjur sing nyukupi kebutuhan ora. Aje. Iya. Pun syukuri nggih to Mas nggih. Nggih, ora sandadak wena-wena. Pokoke disyukuri. Iya. Menika wonten pamundhutan malih Agus Santoso Bantul Moncer. Oh iya. Nur lagu Sambel Kemangi ya karo mau pamundhutan saka sapa mau sing wong donya mau. Oh nggih. Yo diaturke. Mbak Ayu monggo. Monggo Mbak Ayu. Sik. Munggah nek kira-kira ra lila. Kok blirak-blirik aku ora apa-apa. Piye Pak De? Dina soni aku. Lah kenapa? Kowe medun iki toh blirik. Wis ketoke nek ngene iki can ngono kuwi. Oh, dasane mendonong ngono. Nggih. Mbak Ayu nggih. Nggih pamundhutan Sambel Kemangi Mbak Ayu. Sambel Kemangi. Saking sinten? Saka iki mau sapa sing nyuwun? Iki Pak Agus Bantul Moncer. Oh iya. Oh, nek niku Pak Agus niku Bantul niku. Nggih. Beneran tepang napa Pak De? Nggih ten gen kula rawuh wingi. Kapan? Kala ben
Oh ya. Ngeten iki Mas. Aku lho ya radong to, saking mantep-mantepe badhe nanggap Mas Seno. Mas Seno ki dare apa to? Oh. Bingung. Saontene mawon aku ya. Nek nasi mboten purun aku ngono. Godhong-godhongan. Ya aja anggepe aku ki wedhus saya. Sik Mas, tegese godhonge ana bayem, kangkung gek dinehi sambel kuwi enak to Mas. Tak kira nek godhong ning dalan ngono. Aku Subroto. Apa to? Aku ki ngandani kowe ya nyok. Engko ora diwangsuli nesu. Omonganmu iki kaya sing tak omongke mau. Lah kok dadi kowe ngomong madu dekat. Aku ki sapa jenenge? Ngono ki lho. Kaya Pak Dayat kira omongane munggah medun to kae. Lah kok kowe ki sapa kok sih? Kowe iki sapa? Jenengan lali kalian kula to Kang Aku Mas? ora teges lali nang aku urung tau srawung marang Mbok sliramu. masaken mriki. Ora kaya ngono. Kang Mas. Percaya ya obat ula, ora percaya ya obat ula. Kok anggo obat barang to? Ya aja ngoyak banget to. Lah jenengan nek lali tak elingke mriki nggih. Ngono. Lah ngopo? Oh cah geleman ya mah. Lah aku ngampet rekoso iki. Kula suminten. Oh. Lali. Suminten Kok to. one iki ora ngeter to. Heh? Oh. Ha piye? Kula seminten. Oh. Ngono. Angel lho mung sak oh nek ketoprak angel lho. Kowe sapa? Kula suminten. Oh. Apa? Nek ana wong rekoso ki seneng. Oh, makne tole. Aku melu ya pakne roro kowe. Hei. Oh, suminten. Lah sing edan malah brotone. Oh, piye? Iki nek ditonton anu penonton ketoprak do bayar ku iso dibandemi watu lho. Mula do takon ora mbayar. Nek kagungan arta dienggo nyumbang wae. Suminten. Kula Den Mas. Aku iki rekoso tenan. Lah kenging menapa to? Aku ki wis ora tresno karo sliramu. Nggih. Ora tresno mak. Lah ngopo e? Ganggu kae. Den Mas Broto ki nek mengo iki ra kaya wong ngono kuwi. Aku ki ora ngono. Set. Mengo. Aku ki ora ngerti tenan. Nah, Diomongi. blokingnya dipaske dadi mandeg glek ngono. Aku ki ora ngerti tenan. Lho wangun kok kaya mbungkuk lho mengo kok. Kudune jejeg. Heeh. Mlaku saka kono sik, Ora saka Pasar Bantul. Nesu. Kowe kana. Ora kowe iku ndene. Aku Heeh, aku karo omong. Kowe iki sapa sak tenan ngono. Oh, wangun. Karo omong ora mung matane. piye pripun? Karo omong. Aku ora ngerti tenan karo kowe. Kula batin e. Oh iya. Mantep. Aku ki ora ngerti tenan kowe iki suminten. Madepe rene. Iki sing edan malah brotone tenan lho. Heeh. Kok ganti wae. Makedanan suminten. Aku karo Gustine wae. Hah? Karo Gustine. Ampun kersa Gusti. Kelemon. Sapa sing keleman sapa? Heh? Sapa? Mbok dekku. Mbok dekku ki dodol bubur ning Mogri lemu. Lah nek aku Piye? Sate kronyos. apa wi? Sate kere lho. Nyunyir. Enak no? Suminten. Kula Kang Mas. Aku ado-ado ditundung Kanjeng Rama, aku jengkar. Malah kepethuk sliramu. Ora ana ketoprak kok. Malah kepethuk. Sabar, Mas. Itu ketoprak wis perkembangan, Mas. Oh. Masalahe zamane
Engko radong rek. Nek cara mbiyen ki ngene iki. Oh ketoprak lesung. Kula menika Sehana menika Mas Eno. Ngono kuwi biyen. Oh nganggo gluk-gluk. Yen iki perkembangan to soal wis warna-warna. Ya, ten. Suminten. Mbah. Kagol aku, ora sida gandrung. Suwe. Aku nganu ra serius kok. Ganti kowe wae. Kok milih sing Suminten kok kuwi? gonta ganti piye? Kok milih sing kuwi ngapa? Kok milih sing cilik? Anak sing lemu mutung. Ayo ganti le cekli. Ya jajal nek wani, jaan. Lho, Nduk. Ora gelem. Ya sing kowe. Ya anane aku rasa milih. Mulane aja terus nesu kaya ngono to. Lah panjenengan menika mboten ngertos kok, Gren Mas. Aku pas merem kok. Kula sak menika mang Iya. matane dilekke. Matane. Ya engko tak padake karo matamu. Lah ya yo saiki melek bareng dimatke. Oh iya. Kuwi Mas. Aku nek dadekke rol ngono kuwi. Doyak wong wedok akene wis gemang-gemang tenan ning tangane obah dhewe. Wong mati kok njuk tangane arep yak-yakan. Mripatmu apik. Lah ngapa? Kebak celak. Sok ganti hidup Lah ngapa to? sing kriting. Apa ono Hidup sing kriting iki rambute le golek nang ndi? Heh? Oh, pesenono Ngendi? ngono aku. Kene jenengan ana apa? Tilase nggone mbokku mbiyen lho dijungkati dombro-dombro. Ka tak pasang urung dipasang kowe ubah dhewe nridil. Suminten. Oh kana. Ora blockinge ngono kuwi biasa. Oh, iya. Aku ora bisa nampa kowe. Mergo aku ora tresno marang sliramu. Wong kula dereng ngomong tresno kok. Lah kesuwen. Lah sing marahi suwe sapa? Heh? Sing marahi suwe sapa? Arek aku tak sesuwe. Aku Minten. Kula. Mbok yo isin kowe sawijining wanita. Kok ngoyak-oyak karo priya ki kepiye to? Lah nek kula niku tresno. Nek tresno ya sak gelemku to. Jenengan tresno mboten kalian kula? Ayo sak gelemku. Lah ya saiki tak tekoni jenengan seneng kalih kula mboten? Ora. Kenapa? Sebabnya apa? Aku urung cukup umur. Mergo aku isih ning pasinaon. Jenengan niku sinau napa? Sinau napa? Aku sinau katresnan. Terus sakniki nek kula tresno kalih jenengan? Lah tak praktekke. Lho. Ya ayo dipraktekke. Sinau masake. Heeh. Akeh dijakke lho, dijak praktekke lho. Nanti Jenengan niku pripun to Kang Mas? Ojo Kang Mas apa kaya- Den Mas iki sidane iki? Den Mas. Den Mas? aja kaya ngono ya. Kaya ngono piye to? Ya kene kowe wanita kang lelemeran. Kula mboten lelemeran lho Den Mas. Nyatane ana priya sing ora seneng karo sliramu, kowe ngoyak wae, ngoncet wae. Lah menika niku tuwuh saking ati kula, saking ati kula. Nggon ngendi atine? Mriki niki ati kula tuwuh. Lha kowe ngemat ketenan. Mane-mane. Kuwi lho bandule kuwi lho. Mane-mane. Bros to. Bandur cilik bandule. Oh. Aku saka mburi wae kono. Madhep. Ngapa kowe arep meni papat meneh? Ora. Delokan to sing mburi iki lho. Oh, mbok rono dela. Mak ora gelem. Ya tak nganggo anu mata hati. Piye? Ana andeng-andenge. Nggon ngendi? Mburi. Kok ngerti? Suminten. Kula Den Mas. Aja ya eling ya. Boten. Kula pokoke tresno kalian panjenengan. Nek jenengan dereng tresno nggih engko suwe-suwe rak ya tresno. Wah ora kaya ngono kuwi kowe kesuwen karo bapakku engko dadi seneng bapakku kowe. Kok bapake? Aja kaya ngono ya. Mbok Gusti dijajal niki sik. Gusti pripun niki mah? Ora usah ngomongke Gusti. Oh, awet sih. Soale Gusti ki ya jane ya ingin ning rai. Wong aku ki wis karo Gusti ampun ngoten lho Mas Yono. Ngoten piye? Ora pareng. Ampun ngoten. Sing lurus mawon. Aning kula pun mboten iso lurus ya Mas. Gusti. Maksudnya piye? Gusti awon tegese ya wis lah karep lah.
Aku nek bengi dijepi kok ngene iki aku manut wae lah. Sunten. Den Mas Brotone sidane manut. Ora aku mah. Emoh kok. Ora gelem. Saestu mboten purun Den Mas. Wis saiki ora gelem apa meneh besok. Besok pagi. Kok besok pagi toh? Mbok jenengan mang rasake dhisik. Jenenge nek wong memangan ki nyicipi dhisik. Engko nek enak ya dipangan, nek ora tetep dipangan. Oh, kaya ngono. Ana sambele ora? Ya engko ana sambele ana, apa-apane ana. Saiki ibarat wong mangan dicicipi dhisik. Oh, ngono. Purun nggih? Wis mateng apa? Sampun, Oh, Den iya. Mas. Aja kaya ngono ya. Kowe iki nggo patuladaning para wanita. Nek nganti kowe kaya ngono, isin aku lingsem. Lah nek kula tresno banjur kepripun? Ati kula sampun nibake ten atine panjenengan mriki lho. Wis kowe ra kena tak kandhani. Mboten. Pidanawati. Loh, Ampun to, Den Mas, mosok nggih langsung dipateni lho. Aduh, kaget aku. Aja ya. Mbok piye to? Napa panjenengan kula tembangke? Nah, ki tembange suminten li nembang lali janjine sesuai permintaan. Nah, Oh, dibawani. kowe arep nembang. Nggih, Kang Mas. Ya nyoto mengko tembangmu iso mlebu ning rasaning atiku. Nggih. Bakal tak tampa. Saestu? Oh, oh. Nggih, mriki mangke. Ning nek nganti ora iso mlebu ning atiku, aku le mlebu. Oh, Mlebu wonten ati kula? Ora. Lah pundi? Ngendi? Kamar mandi kuwi lho Mas Sedak. Lah kenging menapa? Mbok mriki mawon riyen. Ya wis gek ditembang. Dirungokke dhisik. Wis ngampet iki aku. Ngampet napa? Acah lurus e. Sah lurus. Diajari kaya ngono. Mriki nggih. Endi? Aja pindah-pindah mah ra kelakon kok. Kadoan. Dina Minggu. Turut ayah ke kota. Den Mas, mbok ampun Ngopo? ngaten iku to. Ngopo to? Menika kula lagi nembang lho. Oh, nembang ya. Mbok ampun ngaten iku. Tak kira tembang bocah-bocah kae. Turut ke kota naik delman. Aku kok duduk di muka. Mosok muka godhong arep ditebak donggur. Gak niku mengke makame ping pinten? 3 aku. Pertama transit niku dar sampun monggo aku ya ngono. Nah, terus Tengah wengi monggo wis urung iki. Urung. Tengah wengi monggo. Lah nek enjang pun nika pun do sepuh-sepuh bubur mawon. Kalih mang cepaki serotan. Rokoke waton sing larang nika doyan kabeh aku ya ngono. pinter kowe. LA to Mas. Usulku e. Wah, usulmu lah. Ya. Ayo Mbak. Langsung wae Mbak Ayu. Oh, langsung. Rasa dibawani. Mangga ngundak wektune selak ngoyak. Ya, yuk. Kancang itu. Yo.
Nusun sanget Bu Keswan. Oh. Ya, ayo sing pungkasan iki sing panyuwunan wong donya iki. Yo ya. Oh, jere. Wong donya. Yo yo. Ayo ngadeg kok omong arep nembang kok linggo. Nah. Iya calon anu biawak, pelawak. Bintang tamu. Kok biawak. Piye, Mas? Saya. Bagus. Dolanan wiron wae. Wis weteng semono. Gak nembang ngopo kono bukani, Pak? Jenengan sik bukani. Ora iso. Piye nyaket eding piye? Iki wae ono transferane ya, Mbah ya. Ana kae. Wong donya. Ditransferin oleh Indra kae ketoke. Heeh. Wong donya. Padha elinga. Yo. Wong donya padha elinga wong donya wong donya wong donya padha elinga aja tumen dadi wong kuwasa elingana jaman rekoso aja tumen dadi wong kuwasa elingana jaman semono. Semono wae. Jenenge musik underbone, Mbah. Musik apa? Underbone. Underground kok underbone. Wis. Ya wis kok arep. Sithik wae. Mare ning kuping lara e. Ya apik kok lagu. Apik ngerok. Heeh. Ayo kene ngeroke pasake si ana ya. Biyen. Ayo biyen aku ya ngerti kondangmu. Ada Mbah Dukun. Sedang ngobati pasiennya. Wah. Kok nganggonye barang apa kuwi? Konon katanya. Oh. Sakitnya karena dikuna-kuna. Terus? Wis, Mas. Kayak terus kita. Hah? Ana komat kamit kowe piye? Sing komat kamit Jawa. Cakepane iki lho. Sambil komat kamit mulut bajuku Sambil baca komat kamit semono nadane kok. menggeh-menggeh, Mas. Oh ya sakarmu. Iki tak jukuk nada dasar sing sedengan. Apa? Ayo aku mau. B. Wo, B apa? Sama dengan share. Beser. Lah karemu kok. Sambil komat kae. Sambil komat kamit mulut badukun baca mantra. Terus Dengan segelas air pasien lalu disembur. Brr. Lunga. Lunga kono. Lunga. Setan kowe. bisa setan kok bisa sing rebab ora. Setan kok nih 50 setan kok ngerti duit 50. Lunga kok nduk sangu. Ya watuk to Mas, alon mawon. Aku nek waktu. Ampun kok kanses. Oh. Pengalaman kula menggeh-menggeh. Mbiyen yo udute akeh to. Kowe
Jenengan kae mboten. Oke. Suduten dhewe kon. Ayo nek arep njaluk Mboten. Nek tak kei? Apurun. Beda antarane njaluk karo diparingi sausé kita. Ha iya. Wis ana. Tak goleki aku nek karo kowe iki tresno kok. Ah nggih rabeni mawon kok. Ora sudri ngono aku. Nya, kowe sithik edeng ndakku kan. Atuk. Iki kepiye to? Piye? Jaman saiki iki apa-apa pancen duit ki raji. Kok raji? Sewadah kok isine 3. Sen aku. Yo, Kes. Dudut, Kes. Nah, isin aku. Nggonmu sing wutuh ndi? Agak men didolke iki piye? Iya. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Yana. Iya. Iki kok anu lho, Mak. Rampung limbuhan yamin iki engko nek bar perang gara-garane iso jam 1. Ning bar gara-gara lakone iki dawa. Wo. Nek gara-garane ade jam 2 tekan jam 3 ngono bubare 6:30. Iya. Mula kudu disingkat-singkat. Manajemen wektune kudu kecekel. Nah, iya. Men ora kebablasan wektune, rampunge ya nyandak jam 3:30, jam 4. Ya. Terus 4, ya. 3, ya. Kok saya munggah ora. Sampe naik dhewe. Ayo, Mak. Iya, Ger. Tansah marmaring sakma. Sinokmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Pindha pesating sumbana sumasa ping rasa jati datan kausa manjing wonten gupit sangar-sangarup nena ganteng kecapur nalika semanten nggih sang Bragalba Dewi mlajal-mlajal negari Ngamarta. Wes dumugi tapel wates sak jawining rangkah negari Ngamarta. Sikra bala kang tuminga prang campa samya madali lerna det wileting kota dan nyangkung manguncang niti benjang sangaji meja latinya ngedali wus Tokok wonten dawuh. Bilung dawuh, Bos. Pripun pun ketemu Pandhawa menapa derek? Nalika semana aku njujug ning Datulaya. Ning Kraton Ngamarta katon sepi sepen. Tumuli aku njujug ana ing sanggar pelanggatan merga saka mata batinku aku weruh Pandhawa mapan ing sanggar pelanggatan. Tanpa taliwara aku mlebu jroning sanggar pelanggatanku. Napa Pandhawa lenggah ten sanggar pelanggatan? Yo, pancen bener mengkono. Merga aku ngerti ento Pandhawa wis entuk sasmitaning Jawata bakal manjing alam kamuksuan. Tegese wis bakal entek tulising para Pandhawa. Mula aja nganti aku kepancal aku ning para Pandhawa. Aku tekan negara Ngamarta Pandhawa wis padha muksa
tegese muspra tanpa guna duwe gegayuhan bakal ngudi tuwa males lara wirang. Nggih. Lah lajeng napa sampeyan pun matur kaliyan Sinuhun Prabu Darmakusuma? Wis, Purwomadewasana wis tak aturake marang Sinuhun Prabu Darmakusuma. Lan niyating Bragalpaga wis tak kandhakake marang Ratu Ngamarta. Wangsulanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma, sing wangsulan dudu Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Ning sing wangsulan adine lanang ya kuwi Raden Werkudara. Lah rak tenan ta. Aku wis krasa aku ora mungkin Prabu Darmakusuma nanggapi ngendikaning Prabu anu Begawan Bragalba. Ning sing nanggapi mesti adi-adine Raden Werkudara sinuwun. Ya, Raden Werkudara. Malah nalika semana Raden Werkudara paring dawuh karo aku yen pancen arepmu dituwuh males lara wirang. Merga aku kuwi jarene turun Kurawa, ning turun saka sapa aku dhewe ora ngerti. Nggih. Werkudara ngucap kowe cendhenge Kurawa mesti kecipratan watak Angkara Buti Candala. Mula kowe kudu kok tak sirnakake saka lumahing bumi kreping langit. Wah, lah kemropok atiku. Rumangsa digegasah penggaling Begawan Bragalba. Tumuli Werkudara tak tantang metu jaba. Dina iki aku ngenteni Werkudara. Aku ngenteni Janaka sing jarine dadi singa singaning peperangan Bratayuda Jaya Binangun. Kondange pendak Werkudara maju ning pabaratan Bratayuda Jaya Binangun, Gop. 80.000 prajurit cilik-cilik digiles nganggo gada rujak polo. Pendak-pendak Janaka nguncalake pusakane ana ing antariksa udyan panah pabaratan. Critane wong-wong sing padha crita dok nalika semono akeh prajurit iki blasah kaya babatan pacing. Mula niatku pengen nyoba karo Werkudara karo Janaka. Piye, Lung? modar tenan. Sing modar? Kuwi ngarepmu kuwi. Lho kok iso? Sing jeneng kasektene Werkudara karo Janaka kuwi wis terbukti ya, Gok. Perang Bratayuda Jaya Binangun ki perange wong ampuh-ampuh. Perange wong digdaya-digdaya. Heeh. Kurang digdaya apa Sang Matmasi Wara Bisma? Ayo. Kurang sekti apa Prabu Karna Basusena? Kurang pinter apa Begawan Durna? Kurang atos apa Prabu Salya? Kabeh mati ana ing perang gedhe Bratayuda. Mungsuh Werkudara karo Janaka karo para Pandhawa liyane. Nuwun sewu lho, Gok. Aku iki ratu lagi tingil-tingile kok wis glelenge ora jamak. Mengko aku iki nek tingil-tingil tak slenthik kok mesti Dapure ora. soalnya ora nggone. Ora waktunya. Ah iya. Ngono ya. Kandhanana, Gok. Nuwun sewu. Dados sampeyan teng mriki niki nenggo Raden Werkudara. Pancen kepara nyata. Kosik kok sajae praupanmu kaya ora percaya karo aku. Mboten kok perkara mboten percaya. Ning rai kula niku sumelang. Lho. Sumelang sebab apa? Niki mangke nek sampeyan nekat mungsuh Raden Werkudara, kula niku kalau bilung kangelan golek Ambulan. lho. Nggo ngopo? Ngusung sampeyan niku. Wong ora wurung sampeyan niku mesti Sirna Mergalayu merga saka Raden Werkudara. nek nganti Raden Werkudara niku mengke duka tenan nganti nggawa gada Rujak polo. Wah, nyemelangi. niku gadane mboten kok gada lumrah kaya gadane wong-wong niku. Ning gadane niku nek dideke iso ngiyupi sawah 80 hektar. Loh. Kuwi gada apa? Lho nyata niku ora mboten apa-apa. Asli kula mboten goro. Niku nek diglundungke 80.000 prajurit cilik-cilik mati. Niku wis kondang teng Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu mbuh enten sambeting napa sampeyan karo Raden Dursasana swargi ning sing paling mengerikan wonten ing Bratayuda nalika patine Raden Dursasana. Ajeng mlumpat kali ceng-ceng goleng jambak rambuté karo Raden Werkudara. Ning secara alus Dursasana niku dijegal karo Tarka lan Sarka. Niku tukang satang prau biyen dipateni Kurawa nggo tabuk tawuring aprang. Ora trima sukmane males hukum Raden Dursasana ajeng mlumpat kali Jegal karo Sarka kali Tarka niku.
Gletak toponge uwal, rambut kumrem biah. Jambak lo Raden Werkudara cek diseret. Dursasana niku bengok-bengok ora karu-karuane kok. Tulung. Kakang Prabu kula nyuwun pitulungan. Lagi bengok-bengok tenan iku jangkeme jejeg nganggo sikile Raden Werkudara. Cerak. Nggon cangkem sembret tekan kuping. Niku cangkeme Raden Dursasana. Candhak sirahe didengkek munggah nggon kala menjing niku diblerek nganggo kuku Pancanaka regedek. Kaya mbuka jaket nika lho. Pletre ngoten niku. Buka jaket kok pletre ora. Niku jeroane ketok klokop kulite. Terus nggon niki otot gulu niku sudhen kuku Pancanaka bles. Gethihe mancur diombe karo Raden Werkudara. Merga wis dadi sumpahe. Diombe. Bareng niku terus tangane sempal, sikile sempal, wis ora wujud menungsa. Apa iya? Kula niku crita mang percaya wong kula niku crita napa ngono. Iki cangkemmu aja mecucu-mecucu, Gak. Kae kire cengengesan ki ndelok cangkemmu. Ora kok ngrungokke crita ki ora. Oh sing jeneng wong mayang ki karaktere kudu kecekel. Nek togok cangkeme mecucu iki ya cangkeme dalange kudu melu mecucu. Ya ora banget-banget. Lah iya. Niku durung patine Patih Ngastina. Nggih menika Patih Udawa. Sengkuni. Kleru ya. Patih Sengkuni niku maune ngece-eceni kok. Kaya ora iso mati. Mergo awake keborean lenga minyak angin. Lenga tala. Ngoten. Werkudara pun bingung kok Sengkuni ditendang ora apa-apa, disuduk kuku Pancanaka ora apa-apa. Terus takon Sinuwun Ndarawati. Sing ora keborean wonten mapan wonten ing Wadidang. Wadidang yo apa? Medi Cantaka. Medi Cantaka yo apa? Silet. Karang cah saiki iki nek dine basa ngono malah radong ya lho radong. Dadi kudu dicethakke. Sogok silite. Bules ngaku Pancanaka diblerek munggah. Oh ngono ya. Iki kok bintang tamune telat ya iki. Ayo wis ben ora apa-apa kok ya. Iku gek artis Indosiar. Kudu. Ngoten niku. Lha dhewe nggih gumun Raden Werkudara niku ya sepriki ya sehat-sehat. Prabu Karna niku mungsuh Raden Janaka niku pabaratan niku tintrim. Ora ana wong sing wani perang, kabeh ndelok perange Prabu Karna karo Raden Janaka. Adu panah. Saben Prabu Karna nguncalke panah, tugel karo Raden Janaka panahe dies. Wah niku kula seneng banget rame banget niku. Sae kok ora ana sing nanggap. Ah iya. Karo Bagong takon bapa. Karo Bagong gugat. Ah iya. Lakon apik-apik kok ora tau dijaluki. Lah iya. Lah bareng Prabu Raden Janaka musti Kyai Pasopati panah sing wujude pucuking bedore wulan tumanggal dipaske janggane Prabu Karna monggo niku kakangne dhewe. Jedhet. Prabu Karna kena gulune ties niku mboten tugel gulune ning pedhot. Lah iya. Ha ta Kang ben semono kae? Ha iya. Saka buantere Pasopati wet ngono kuwi gulu iki ketok ora tatu ning tugel. Ha bareng Prabu Karna ndeprok jlek gulune glinding. Mati. Wah pokoke Bratayuda niku werna-werna. Asline critane apik-apik. Ngoten. Ya ming rada larang. Ha iya. Mergo ya rekoso tenan wong perang terus to, Gek. Ha iya. Nek sampeyan ajeng nantang karo Raden Werkudara nek kena kula imutke
Mang Jabel. Mboten sah. Mangke bangane enten napa-napa kula malah sing nyemelangi. Kula sing ngrekoso dadak ngotong-ngotong mayit pendhita. Mayit pendhita dengkul mlocot. Apa mbak aku kalah? Mboten perkara sampean kalah. Yen ditanding karo Raden Werkudara kula kinten dereng sampun putega, aja ngiyas karo aku, aja ngempukke banyu ngatuske. Aja ngatuske banyu ngempukke watu. Tontonen Bragalpa kalah karo Janaka karo Werkudara. Trima kukut jagatku. Wah, lah tak amini tenan. Nek sampean wani ngucap kaya ngoten nggih ngatos-atos tenan. Ngatos-atos tenan. Pethoke Werkudara. Nggih, ngatos-atos dia. Paranggul mungging ayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungging ngaloga Satria klemak-klemek midak kapuk ora pending sawa. Kadangi taruna Raden Werkudara. Aku Raden Janaka. Wah, Raden Janaka. Jebul Werkudara ki wong jiling getih wedi mati. Buktine nantang karo aku sing maju ora dheweke, nanging adine sing diajak ning pabaratan. Ora perkara Kakang Mas kuwi jiling getih wedi mati. Nanging iman astaning Kakang Mas yen nganti kergetan gedhi pandhita ingkang kaya kowe Bragalpa babu arah apa wektu dina iki wis dadi titimah yaning mangsa kala nggonku bakal ngudi tuwuh males lara wirang sedaning ayangku para sata Kurawa dasare aku entuk dawuh para Jawata kinen matrapi paukuman lan para Pandhawa mula nek kowe bangga bakal tak rampungi nek budi balak sembadani Mara cobanan Janaka. Kowe iso ngalahke Janaka keduga, kowe bakal matrapi pidana kan para Pandhawa. Wah, saut dadi kelawar kene mangreganing patimu Bragalpa.
wani ngeyel kok. Aku wis rasakno. Lah iya. Pro le perang. Pro. Ratu Gustimu gleleng ngantem Janaka dies. Janaka ngletak candha awake banting ning lemah bres. Lena pangendane Ratu Gustimu maju antil nggon rai tiel. Jambak rambutnya geret antil meneh tiel. Ketemu meneh. Ah iya. Terus Trandara Janaka diantem diek ngonten niku wis ora krasa wisan sing kedua iki. Nek lakon iki sing kedua wis ora krasa kok. Ah iya. Sing kedua iki wis ora pati krasa. Ora pati krasa, mula suwe. Ah iya. Mantem dias-dias saut karo Raden Janaka diantem pisan nggon rai tuwes ngono kuwi. Suarane mak klothak. Sonjeng kelang. Mati. Genah. Mbok ya wis pendem apa ya? Aja. Urung karuan nek mati kok mbok ya dielingke. Mah aku nek ngono kolang-kaling gok. Lah iya lah piye Gusti kula aturi enget. Mangga Gusti mumpung nganget. Monggo Gusti kula aturi emut. Eling emut-emut Gusti. Kula aturi emut panjenengan. Waging sir. Wondene bener sejati kuwi bener pangwasaning dat kamurwing dat. Apa sing ditindakake menungso yen tumrap Werkudara wiwit biyen apa sing tak lakoni dudu rasaku sing metung nanging tak pasrahke marang sing gawe jagat. Sing tak lakoni iki bener apa luput tak borongake karo sing gawe urip. Yen pancen luput tak tanggunge dosane. Nah yen pancen bener kabeh tak pasrahke marang sing gawe jagat. Monggo miturut pitungane Werkudara apa sing mbok ucapake mau bener tumrap awakmu dhewe nanging ora bener tumraping bebrayan lan ora bener tumraping sing gawe jagat. Lire piye Dimas iso matur kaya mengkono Merga kowe nggunakake rasamu ngurmangsa dosa. Merga kowe karo aku mateni para Kurawa ning durung karuan sing mbok rasake kuwi bener tumraping sing gawe jagat. Apa ya pancen sing gawe urip ngarani Pandhawa kuwi dosa? Apa ya pancen sing gawe urip ngarani Pandhawa kuwi bener? Kabeh dipasrahke karo sing gawe jagat. Mula aja sok rumangsa dadi ponakane sing gawe urip. Aja rumangsa dadi prunane sing gawe jagat. Yen tumindak ngene luput, yen tumindak kaya ngono luput, yen kowe patrape kaya ngene salah, yen patrape kaya ngene kowe dosa. Sesuk kowe nek mati cemplung neraka, anggepe sing ngucap kaya ngono ki ponakane sing gawe urip. Iya Dimas. Mula Kang Sangga kuwi barep ora usah dadak di perwasa rasamu. Aja mbok penggalih, aja mbok petung. Kabeh sing dilakoni jroning Bratayuda kuwi pancen wis ginaris dening panguwasaning Gusti. Pandhawa mengkari nindakake. Pandhawa mengkari nglakoni. Kowe iso nyebut wong urip ki telung perangan, lair netepi kewajiban lan mati. Kewajibaning Pandhawa mbasta angkara murka, mongko angkara murka nalika semono disandhang dening para Kurawa, tegese apa sing ditindhawuhke dening sing gawe jagat. Kowe karo aku minangka titah wis nindakake perkara bener karo luput, pasrahke karo sing gawe urip. Ngono Yayi. Ya. Lan saya aku tak nyuwun prisa. Apa sebabe kok mbarep mapan ning sanggar pelanggatan mongko patrap semedi. Dimas ngerti yo. Sejatinipun Kakang wis antuk sasmitaning dewa. Yayi, kaya aturingipun Kakang ingkang sekawit, satemene kewajibaning Pandhawa wis paripurna. Pandhawa wis nglakoni perang Bratayuda. Pandhawa wis nurunake Ngastina marang putu Prabu Parikesit lan putu-putu Pandhawa sakliyane ingkang padha mukti ana ing negara Ngastina. Nalika semono jroning pun Kakang nglakoni sarinarite sesemek ron raja mala bebantal buta sarimbak. Dimas pun Kakang nyumpena lamun to kadang-kadangku papat cacahe Yayi Werkudara, Janaka, Nakula Sedewa. Nalika semono katon padha nitih kreta tinarik turangga 100 mongko kreta mau mawa cahya. Yayi sira lan kadangku Arjuna tu apa dene Nakula Sedewa bareng tak wis padhakake
Kreta mau ngambah Dirgantara tumuli ilang tak waspadakake. Nanging Yayi, sawise Siadi katon ilang saka paningalingipun Kakang, lah kok dadi pun Kakang kaya dene wong bingung. Kaya dene wong bingleng kenganglangan ora weruh kiblat. Apa ya bakale beda kamukswaning kadangku catur kelawan pun Kakang ingkang bakal nakonan iki Dimas. Dimas kadangipun Kakang Harya Werkudara. Mula kang sangka kuwi tumulipun Kakang Mahasingasamun ingkang wigati nyadong marang palimarmaning Gusti. Nyadong keteranganing Wang Mahanasa munggo kepiye lakuning para Pandhawa. Apa ya pancen Puntadewa kudu beda lakuning kelawan kadangku papat. Apa kadangku papat ingkang ora padha lakune karo Puntadewa. Nanging tumrapun Kakang upamata kaya mengkono ingkang dumadi pun Kakang mung bisa pasrah marang jidaring pasti, pasrah marang kodrating Wang Mahanasa. Kadangku Yayi Werkudara sedhem jroning pasewakan Wadyagong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama ing didemadaning sanggar Planggatan Negari Ngamarta. Nalika semanten midhanget sabdanipun nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma, Raden Werkudara datan katingal kagiat pasuryane jalaran wus muninga marang pengganing sang nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Dadosaken tintrim datan mubah, datan musik nganti kaya reca candraning para Pandhawa. Dumadakan tanpa sangkan paran wonten satunggiling brahmana tlatah sabrang gagah pideksa ingkang wantun sarta saged mlebet madaning sanggar Planggatan karya cingak sangganing para Pandhawa wau.